umati sak temene umat ingsun iku yutauna somben bakal diundang yaumal kiamati ing dalam dina kiamat wurrol mukhallajin dalam keadaan mencorong min asaril wudu saking bekas-bekase wudu faman istata'a mongko utawi sapane wong istata'a kang iku mampu ya man mingkum saking sira kabeh ayutila ing yen to dawakake sapa man guratahu ing mencoronge man falyaf al mongko yekti nglakoni sapa man rawahu Syekhon an Abi Hurairah. Dadi umate Kanjeng Nabi iku sok emben nalikane dina kiamat iku bakal diundang dalam keadaan mencorong anggota awake ya disebabkan karena bekas-bekas air wudu ya disebabkan karena bekas-bekas air wudu yang nempel pada badan kita. Disebabkan karena wudu, sering wudu ya. Faman istata'a minkum ayyuti la ghurratahu falyafal. Nah awakmu kepengin sok ben mencorong yo ajek oleh wudu. Artinya ajek sampai awake dhewe dalam keadaan batal wudu suwe-suwe. Ya. Syukur-syukur ketika batal langsung wudu. Ketika batal langsung wudu. Ketika batal langsung wudu. Ketika batal langsung wudu. Jadi mempertahankan kesucian. Jadi sekali awake dhewe hadas, mbok ngentut, mbok nguyuh dan sebagainya langsung wudu. Langsung wudu. Faman istata'a minkum ayyuti la ghurratahu falyafal. Nah kepengin awake dhewe sampeyan diundang dalam keadaan mencorong. Dalam keadaan mencorong. Nah ora tau wudu ya burek babayan sampeyan diundang ra ketang ning donyane iku wonge mencirit putih ya. Wanteng, ngejok ya wayu, tapi wonge kok gak tau wudu. Ya ora ono mencorong-mencoronge blas wong. Wong sing ndadekno mencorong iku min asaril wudu. Asare wudu. Karena kita sering melakukan wudu. Nah ora tau wudu ya budak apa meneh nang donyane wis budak ora tau wudu tambah budak kuwi lho. Raine ya tambah wireng. Jadi wis carane gampang, ora usah skincare-an yo ben. Kan kono ora ono skincare. Nek kepengin mencorong kono ya wudu kok. Ben mergo ora ono bakul skincare. Lah nek ning donya iki ono skincare. Wong ireng iso putih iso resik, iso skincare. Wah blabur apa lah ya. Tapi nek wis ning gone pas dina kiamat ora ana skincare-skincare. Skincare awake dhewe ya wudu pas nalikane ning donya iku dadi skincare. Iku skincare awake dhewe. Nek kepengin sok ben ke dalam keadaan bersih mencorong ya wudu kok. Mergo wudu iku iso dadekno mencoronge awak sampeyan. Iku skincare. Kalah skincare donya. Awake dhewe nglakoni wudune donya mencoronge ning donya ya mencorong, ning akhirat ya mencorong. Asline wong kulina wudu karo ora iku asline wis ketok. Ora ketang wong iku ireng maksude ngono. Ora ketang wong iku ireng. Iku ketara asline. Wong iki biasa wudu ta ora iku ketara. Ora ketang wong ireng. Tetep beda. Tetep beda. Raine iku beda tetep. Wajahnya itu tetep beda karo wong sing kulina wudu karo wong sing ora tau wudu, ora terbiasa wudu ku beda. Nah, ku ning donya apa meneh sok ben ning akhirat. Apa meneh ning akhirat.